Dreknya ditokke ya Mas. Mlebet teng arena mboten napa-napa Pak, monggo Pak. Iki kotake ngene kotake iki.
Sing biru dong metu to. Terus ke ya. Anakmu saiki wis gedhe gadi. Banjur nyuwun pirsa sapa to bapakne. Jroning ati atiku tambah nelongso kae iki. Udah nyawer pelaki, ayo Dendi kok Dendi. Ayo. Lanjut. Oh iya. Piye. Oh, jadi lebih birahi ini jadi le. Barnifas. Ngawur. Barnifas. Ngawur. Kayak duduk orang kayak oli. Oke prasik ya. Panjenengan mandap para apa-apa nek wong nyawer silahkan monggo. Le cah bagus. Engko sang kerja ya Le, saka kene ya Le. Tak tungtak ya Mas. Ya.
Asik. Moga-moga metu sing abang. Ini warnane apa le? Warnane apa le? Ayo Pak, bintangnya Pak. Bintangnya pokoknya bintangnya. Ayo maju. Kayak abang loh. Anjur lu ngotot nek abang ngono ku males aku. Ya. Monggo Pak, ada Pak. Ayo bagi. Ngejarane bagi. Nih kok paringi Soekarno Pak. Oke Mas dibacain kono. Engko gawe tumbas sate. Nggih matur suwun nggih Pak nggih. Iki sing wedok urung napa Soekarno sing wedok lho. Pak Rudi. Oke Mas Agus Mas. Pak Rudi mugi-mugi panjang yuswa tambah rezekine nggih Pak nggih. Matur suwun kagem Bapak Rudi Pak Rudi nggih. Mugi-mugi tansah piranengan napa niku? Pinarengan. Aku ilat londo. Oh iya. Pede, iki golek enah ora? Meneh mboten, Dek. Meneh terus.
Ya. Ayo nak terus ya tak terus Ya terus iki. Oh sing wedok ya, sing wedok iki. Heeh. Mugi-mugi pengantin. Aku ndongake pengantin sih. Piye Mas? Nggih. Semawa. Kok sama apa ki? Semawa to. Sakinah. Sakinah mawaddah warahmah. Oh, sakinah mawaddah warahmah ya. Nggih. Amin. Amin. Muga-muga aja kaya kowe. Aku mindo. Sakinah mawaddah wal bubrah kowe pokoke. Dungane mak aja mak. Aja mak. Saniki sing wedok, Pak. Nggih. Sing wedok. Nggih mengko apa saiki? Om kepek. Nggih, matur suwun ki sing ngendang. Kalau sing ngendang untuk klasik barang ya to. Matur suwun nggih, Pak nggih. Oh, kendange ra udut. Ayo, Mas. Kersa joget malih, Pak. Joget malih nggih, Pak. Oke, arep nganu. Iki apa Mas? Iki gendong. Nyuwun sewu wulune merak ampun dibubuti nggih. Aduh. Engko tekan omah nangis kok buyene entek wulune tombo nggih. Aduh. Ampun dibubuti. Engko tekan omah buyene nangis nggih. Utang kok malah. Dilumpukke Mas nggih. Urung-urung iso benekke nggih. Ayo Mas, kanonge ditokke ya Mas ya. Disendeke sih Pak. Yuk. Hai. Hai. Para warok sampun sami siaga kan Mas. Nggih. Yuk. Oh. Kok warai ucul kok ora krasa iki lho. Aku sing ora diguyu.
Oh, Mbak Siti kan joget Mbak Siti. Aku Mbak Siti. Ayo, Le. Mas Wangi, Mas Wangi. Yuk, yuk. Ayo Mbak Siti. Yes. Menggeh dua wisan. Mbak Siti wis menggeh Mbak Siti. Wis menggeh dua Mbak Siti ternyata. Kowe iki ngopo tok lho wong wedok lho petika. Nggih menika wau edelekan kangge ngentosi para penari nggih. Kuwi iki nang kene jenengane Ciu. Kok kaya nggone uhan. Ayo, Dang. Laroke. J. Wah, aku rasa ngomong kesel kabeh aku tak warai iki nanti. Warai kowe. Durung iki. Warai kurang sih. Coba Pak. Gara-gara tahu jodoh Sini, oh sini. Hei. Anu lho, Bos.